Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Malgini Keluarga Sederhana. Pemirsa, alhamdulillah wis bar sarapan. Seperti biasa yo, pemirsa nek esuk iki masake cepet-cepetan, sing penting ndang mateng dan diku sarapan dan diku makan makaryo. Jadi iki mang wis bar sarapan, Pak emake wis bar. Iki ape mangkat seperti biasa ngarit pemirsa yo. Berhubung iki mung dipeseni pake kon babati godhong telo ben alum. Dadine iki make arep mangkat persiapan pemirsa yo. Wis sepatune ngantek ra ontro. Soal iki bendina dienggo ngarit pemirsa yo, dadine yo percuma diresiki penggaweane dienggo mbet-mbetan. Dadi ora perlu diresiki. Sing penting diketok-ketok lemahe sing ning jero pemirsa yo. Kaya ngene ngantek rupane kumel. Sing penting aman. Wis ben ora rusuh nemen-nemen sikile. Walaupun item tapi kan engko nek iso ki gak nemen-nemen. Iki mau tak ketok. Oh. Lemai. Nek nganggo sepatu ki iso dicoplok iso sik keringet ilang baru mandi. Iki wis suwek kabeh. Padahal sikile mak iki yo cilik pemirsa. Wis persiapan. Kaya ngene. Wis toh iki persiapane. Sikile mak di teracake dikeki sepatu ben ra kena eri. Terus iki yo ngono pemirsa, bontote mak iki cukup air putih, sak, tali, selendang, selendang, rosekan, iki dondong, pakai duwi ndek ngenane pemirsa ra dipangan. Ya seperti ini persiapan. Iki nggawa tali, engko nek dienggo mbongkok dong telo. Iki sak dienggo nek ngarit suket. Nah, nek ngarit suket iki yo ngene nggawa sak. Dadi dobel. Engko nek mae gak kesel yo tak baleni, nek kesel yo wis mae gendong pisan, kok pake mulai kon jupuk kaya ngono pemirsa. Dadi yo wis mae bedino wis ngene iki. Nggo ngempani kewane pemirsa yo, soalnya musim udan nek gak ngene ku yo udanan. Persiapan. Wis iki yo mendung dadi mak iki engko yo ora iso nggawa apa iku? Kamerane pemirsa yo. Tuh. Masyaallah lali mak pemirsa. Ape lali pemirsa, iki mang mae dipeseni Mas Sandi. Nek muni mae kon ngirimi kakak karo kon ngirimi foto kakak karo akte kelahiran pemirsa. Jadi gak ngerti Mas Sandi ape opo iki yo, sing penting mae kon ngirimi koyo ngono. Iki mang meh lali pemirsa tok mono. Soale mae iki nek wis ngarit ki mulihe yo nek dobel loro niki iso-iso ngantek beduk soalnya kan karo usik pemirsa. Jadi kemungkinan apa dienggo nglamar pemirsa. Pengenane ndek iki kondo sisan nek reviewne gagal. Jadi gagal. Jadi ki kemungkinan arep dienggo nglamar neh pemirsa yo. Sik nek ngono iku pemirsa. Iki persiapane mae wis siap. Jadi ki mang
Mak lali pemirsa ya meh lali. Jadi tak nyiapno kakak kakak karo akte kelahirannya Mas Andi pemirsa ya. Wis ditunggu kelanjutan. Kating kececer seperti. Dadi niki mang mak babati telo dhisik. Aduh. Brodol. Niki bar disaponi ya rusone wong terah ya ngusungi rusuhan ya pemirsa. Iki make kaya ngene iki. Ben dina lho pemirsa. Ya urung isah-isah, pokoke sing penting angger wis mateng iki budal ngarit. Jadi ya urung mbah-mbah kaya ngene iki mae bar ngarit ya pemirsa. Terus ning kali mbah-mbah, engko baru mbah-mbah balik mulai isah-isah, bar isah-isah baru istirahat. Engko istirahat sedih lho. Ya nek gawe konten kan mesti ngedit to pemirsa. Ngedit kuwi nek esuk ya esuk sisan, nek sore-sore sisan dadi iki wong terah mak iki dhewean pemirsa. Dadi iki sak kobre. Mulane kok ngene iki mang mak urung edit pemirsa. Ya urung gawe video. Dadi wis dimaklumi ya pemirsa. Terima kasih pokoke sing wis mendelok videone make, sing wis mendukung. Muga-muga ya make tambah semangat. Walaupun banyak sing ngomong view-ne. Aku wis tak syukuri pemirsa ya. Viewere apa view-ne apa apane kuwi gak mundak ya wis alhamdulillah wis disyukuri ae kemungkinan ya sing kuwasa lagi apa nek ngarani memberi cobaan seperti ini ya pemirsa. Muga-muga mak iso sabar ora saka rezeki saka iki ya kemungkinan engko iso saka liya kaya ngono ya pemirsa. Jadi ya wis alhamdulillah tak syukuri. Seperti ini pemirsa kegiatane mae. Menah-meneh tak bolan baleni ya seperti ini. Alhamdulillah muga-muga engko mae ya iso kelakon duwe sapi dhewe ya pemirsa. Mulane luwih saiki mae luwih semangat ngarit pemirsa. Seupama dikongkon milih ya pemirsa. Asline mae buruh apa ngaritno sapi apa ngarit wedhus garis apa intine ya buruh karo ngaritno sapi milih ndi mak seumpama kon milih ya dua-duane ya pemirsa. Nek secara apa nek ngarani nek buruh iki kan direhno wong ya pemirsa. Maksude nek ning buruh ngono ki kan serba salah ya. Ibarat engko iki wis dicandak, iki wis dicandak, iki wis dicandak, iki wis dicandak. Terah nek jenenge buruh, wong buruh iki ya ngenger melok wong ya pemirsa, direhno wong. Dadi mbuh polah sak polah ki mesti ya hati-hati ya tetep salah. Jadi seumpama kon milih mak, milih ndi ngarit karo buruh. Nek koyo saiki make milih ngarit pemirsa, nek ngarit kan gaweane dhewe. Seumpama engko iki wis ngarit, awake kesel leren wis. Engko sore lagi budal meneh nek gak udan kaya ngono. Lah nek buruh gak ono lerene pemirsa. Seumpama engko wis beres ya pemirsa. Iki yo make dhewe lho pemirsa. Wis beres. Munine jare cara mono nyandak iki wis. Cuma kan yo sungkan yo pemirsa sungkan. Dadi engko nek apa-apa dicandak dadi penggaweane utama pemirsa. Dadi niki yo gak penak asline melok wong. Mulane make nek iso yo bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga yo make gak usah buruh ya pemirsa wis tuwek. Wis muga-muga ae sak kasare iki mangan sak onone lah ya pemirsa. Sak cukupe disyukuri. Muga-muga awak ya diparingi seger waras, mergawe kaya ngene lah. Wis disyukuri. Gimana kaya ngene pemirsa terus terang ki mae urung beres. Tak sepilkan mae nek ngarit pemirsa. Bendino lho pemirsa. Mulane engko nek gak ngarit matun ya ngono nek adem mak iki ya swedina. Pengenane swedina langsung KO. Lho, mak iki nek urung ditambal ngene iki urung mari walaupun wis ngombe obat. Jadi mesti pakai koyo. Iki cek rasane iki cek saigar pemirsa. Cuma ki ape piye neh. Engko nek pake gak diwangi ngarit ki kualan. Engko mundak kuru kaya ngono ya nek wong ingon-ingon kan pengen iki lemu ben nek didol payu larang.
Kok ngene iki pemirsa stok arete mae. Jadi nggawa susah ya nggawa wis entek tapi gak gelem resik. Ngene iki kok nek gak tak biukin neh ki diresiki pemirsa. Tapi angger tak biuki gak resik. Mulane mae nunggu nek wis kuwi. Ya alhamdulillah pemirsa yo. Wis melok ketularan duwe pedet, muga-muga ya iso dadi gedhe, iso ketularan duwe anak gemranak dadi akeh, iso dadi peternak sapi. Dongane ya pemirsa. Lho iki ya kaya ngene pemirsa wis gede banget. Cuma kok gagal terus. Iki kawin sudah 4 kali kawin pemirsa. Iki bapake iki pak iki njaluk ngedol. Asline njaluk ngedol pemirsa. Cuma mae aja ben dimpet sik ngono. Ora usah kesusu. Alon-alon sing penting kelakon kaya ngono pemirsa ya. Ora usah sak grudukan. Mikire del kaya ngono. Biyen iki nek ngoni ya cilik pemirsa. Jadi saiki wis sakmene gedene. Lah sing iko ya alhamdulillah. Alhamdulillah iki kaya ngene iki. Iki mau mae ngantek duku-duku pemirsa ya iki. Nggo dina kaya ngene lho pemirsa, tapi ya seneng. Iki stoke jek lho iki sing dienggo wedhus. Iki mang mae ya wis mbrabatine. Engko dipakakno. Soale bar tak pakani pemirsa ya dadi niki aja dhisik. Iki ben alo mau ning Tegal ya sak baradati. Oh, sore karek jupuk. Penggawean ngene kok isek dipaido lanang ae ya pemirsa. Ya kayak ngene iki setiap hari pemirsa pokoknya. Tuh yang nanya penggawean opo jere penggawean opo? Penggawean nek ora dicandheki ya mumbruk. Soalnya apa-apa sing nyandak mae. Wis dadi Pak Titil sik. Wis kaya ngono. Dadi ki mae. Lho iki urung tak condak pemirsa. Sakmene kae. Gawean mae ora nek barik lho ning omah. Nek ora ditinggal, nek ora mae sing nglereni dhewe. Dadine ya wis ngene iki kok mae. Iki bar ya pemirsa mae ning kali mbah-mbah. Mbah-mbah kok terus sisa-sisa iki. Bar sisa lagi istirahat. Iku nek udah nampung dadi ki mae ape ning kali lho. Sisa diumbah. Saiki mae ape berangkat ning kali umbah-umbah. Jadi iki nek mae seumpama tak video kabeh iki kedawan pemirsa yo. Atur yo saiki kaline kuwi ewah banget. Nek dhewean ki terlalu ribet. Jadi wis lho. Yo tak tutup sakmene ae videone mae nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mak KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyok banyu kali, agung koyok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki mau kae urung dilipeti Mak sepurane pemirsa yo.